Enak aja lu sambel HP ini sirine. Ayam bakar. Aja mengandung-ngandung ayam kerupuk tas aku. Artisnya berombak suara rentek guys. Atau cekilek lah. Oh ini kesanggonya nelembet ya Allah. Iya bakal mantap watak nih. Ketatapan tembok. Bukan-bukan renek manuk liwat. Kita prasmanan. Paling salah kan minggat mau dolan golek pacare mingguan. Kok malah dangan-dangan golek gitu nyapo. Safe when she says, she tells him, oh love, no one's ever gonna hurt you, love, I'm gonna give you all of my love. Back to my YouTube channel. Buka bantuan. Jemblet, jemblet wong kere raga blek duit tadi buka bontrot cok ngono lho ra bontrot aku trara duit terante duit aku duit-duit kok utang lah aku ngomong duit ayam bakar wala pitik tak kira gue dijebule yo wala yo pitik sing ning kae ibu ke lho. Tak kira pitik. Tak kira pitik gue dijebule sapa. Cikidi pitik sene. Wayah pitik babon ya lho Kak Pipa. Pitik jago aku ora babon ora wis demen. Halo, sapa sing kangen karo Kak Pipa kalau. Sing jajar. Doro apa babon opo jago? Iki lho. Opo babon nomer iki lho. Prau ikone nang Mbak Wampo wae iki prau. Wes kok lanjut makan dhisik iki. Yo to mangan. Kita mangan sik bolo. Mangan. Mangan nek karo terus. Iki piye ta aku oleh lungguh ngesor atau gigi jane. Ini lu beber kok. Ambil cara piye? Nang kene. Gapar ping lesot ayo mau piye. Ya terus iki. Kamera belok kan paling nganu klo kae, Pak. Nganu iki lho, casingmu iki lho reget. Kakak serbet di jaket mulu ya kok pinter. Iya toh, dengan aku yo alus kok. Enak lumayan. Iki kecil. Enggak bukanya ya. Lah, isi kamu. Eh? Ngapa? Lah kameranya buruk nemen iki, Beb. Madang-madang. Aku nunggu yo urung video dan kok gak iso mesem. Aku wis ngene ndelosor wis ra apa-apa wis. Kono lho murep kok kono. Murep. Hafasmu sekene kene. Iki kene ya, Cak. Oleh ngan. Lho, lho. Oke. Aja nang tengah kuwi. Oke aku. Apa tasmu? Nyapa kae, Pak? Da ene petene lho, Bet. Moh. Yo, tata pocok-pocok tak kontrol. Ini Mbak Panilo. Ini udah 8 ada. Buka kontrak yang tangan. Kerupuk mana kerupuk? Nggak lagi. Terus suaranya entah segulai kerupuk janji. Dan soalnya nih Mbak Tami kono. Mbak Niki lo Mbak, ya segini sih sih gitu. Mbak segini sih. Ini sih lo. Sisi lali tawa-tawa. Mbak video Mbak. Tidak lama yuk. Sekone jek siji kok. Aku tak iso. Wala yo. Enggak kena sambel HP-ku. Kan delok sambel HP-ku. Enak aja lo sambel HP ini cirinya. Ayam bakar. Aja mengandung ame ayam kerupuk tas aku. Artisnya berombak suarane entek guys. Aku cekilek lah. Oh ini kesanggonya nelembet ya Allah. Iya. Iya bakal mantap. Ketatapan tembok. Bukan-bukan renek manuk liwat.
kita prasmanan. Paling salapan minggat mau dolan golek pacare mingguan. Kemalah dangan-dangan golek kilo nyapo nyolok. Ulang waya golek manuk ya meniki. Manuk es ibur kalau saya isu apel saya. Manuk es cek purut isu-isu kademen. Aduh, golek nganu. Hongkong adem guys, saat ini. Iki tuku sak paket ta ayam bakare, ana sambele, lalapan, enek petene. Enek tahu. Sayange siji sing kurang. Iki kan sepaket. Andai kan makan sama gerangan luweh nikmat ta, Leng. Rasa pun kata-kata. Rasa pun kata-kata. Rasa pun kata-kata. Andai kan enek sing dulang. Enak. Andekan dhewe enak. Ngene Mbak pengen. Mang dhewe enak. Mbak Dina pengen ayam. Ayam bakar. Rambutnya ora utek ta? Enggak nama. Kok bagus sih? Rambutnya utek iki. Ganteng kok akar bojone yo. Kalau bojone ngintili sisa sambuline. Boh sing manting balap. Tadi ini Pak Prau yang gue bendak goyah. Bendak kebur. Ora, anginnya suara kuat gue aku. Udah kuat anginnya. Enak. Gak bisa jongkok. Lagi emang. Gue ngomongnya tak madang saya tau. Yo, rapuh enak plus.